Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi srohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para masayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara wabil khusus sahibul bait pengajian dalam rangka tasakuran khitan atas dikhitannya tasakuran khitan Akbar Pratama Yongki Aprilianto. Yang bertempat di desa Opoi Selambur Kecamatan Geger Geger Kabupaten Madiun. Bapak Ibu warga masyarakat Madiun rahimakumullah. Alhamdulillahirrabbilalamin, pada malam hari ini kita semuanya dapat berjumpa di satu acara yang baik dan mulia, walaupun apapun keadaannya kita syukuri alhamdulillah. Mungkin dalam sejarah pengajian yang pernah saya datangi, ini adalah tempat pengajian yang paling kecil. Nyelempet ning buri omah. Tapi alhamdulillah. Mudah-mudahan sempitnya malam hari ini bisa menjadi besok luasnya di surganya Allah. Pak, HP-mu flash-e murup kuwi lho. Oh, cah desa. Seurep kuwi lho, seurep ora ngoleh lho. Diwalik, Pak, diwalik. Wis HP-ne cross. Bapak Ibu yang saya muliakan, tempat terbaik adalah tempat di mana tempat tersebut pernah diselenggarakan pengajian. Maka Kanjeng Nabi sendiri sering memerintahkan kepada kita untuk nawiru buyutakum, sinarilah rumahmu dengan cahaya Al-Qur'an. Maka malam hari ini kita semuanya hadir insya Allah mengikuti pengajian. Di dalamnya ada ayat-ayat Al-Quran, di dalamnya ada ayat-ayat kalimah thayyibah, di dalamnya ada sholawat, di dalamnya ada mau'idhoh hasanah. Maka saya berdoa tempat ini menjadi tempat yang terbaik. Amin Allahumma. Amin. Walaupun rasanya kurang baik karena di atas meja kosong gak ada apa-apa. Ibu bapak yang saya muliakan, tasakuran
adalah merupakan tradisi yang sudah lama dijalani oleh bangsa Indonesia. Tasyakuran adalah merupakan perwujudan dari rasa terima kasih kita kepada Allah. Maka syukur itu artinya terima kasih. Barang sudah saya terima, kembali saya kasih. Kalau dikasih kemudian masuk kantong, itu namanya bukan terima kasih, tetapi terima kantong. Kalau kita menerima kemudian masuk bank, namanya bukan terima kasih, tapi terima bank. Nah, terima kasih atas apa? Atas segala karunia yang Allah berikan kepada kita. Maka hidup itu isinya cuman ada dua. Apa isinya? Suka dan duka. Kalau suka kita bersyukur, kalau duka kita bersabar. Yen ono senenge awake dhewe ya syukur, yen ora ono senenge awake dhewe ya sabar. Cuman dua itu tok. Lah. Maka manusia yang selamat itu apa? Iki sone saya suwe saya mati ya. Bundi tukang sone. Apa cah? Sone bosok, layare mati, wedange rong teko. Komplit. Cek cek, ayo mas, mas. Sone mas, sone mas. Mosok son karo sempritane banser, luwe banter sempritane banser. Cek cek. Cek cek. Nah. Bapak Ibu yang saya muliakan, syukur itu adalah merupakan wujud bagaimana kita mencintai Allah dengan mengedepankan rasa terima kasih. Napa layare mati? Nyimpun. Tak wenehi solusi. Mergo sone cilik, layare mati, pengajiane bubar mawon. Kowe iki lak ndelok aku ning balik pagari malah aku kaya pengajian ning penjara. Masuk masuk enggak boleh. Bukan enggak boleh, sudah penuh. Kowe iki ra urun cerewet. Ibu bapak yang saya muliakan, Kanjeng Nabi itu menjadi role model, menjadi suri tauladan yang bisa kita contoh bagaimana ketika menghadapi suka dan duka. Bagaimana cara Kanjeng Nabi bersyukur dan bagaimana cara Kanjeng Nabi bersabar. Kopine teko bersyukur, kopine telat teko bersabar. Duwe bojo ayu menengan bersyukur, duwe bojo elek cerewet ber. Oh, cangkeme kurang ajar. Duwe bojo ayu menengan bersyukur, duwe bojo elek cerewet ijolno cangkeme. Nah, bagaimana cara menghadapi duka menurut Nabi? Kanjeng Nabi itu punya resep. Kalau dikasih sesuatu yang kurang enak atau berduka, beliau menghadapinya dengan diam. Jadi Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, kalau dikasih kebahagiaan bersyukur, sikapnya adalah wa amma binikmati rabbika fahaddis. Kalau menerima nikmat dari Tuhanmu, berikanlah kabar
gembira. Tegese napa? Sifate wong mukmin niku lak seneng ngomong, lak susah meneng. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lak seneng ngomong, susah meneng. Menawi tiyang geger sak walike. Seneng meneng, susah ngomong. Lah niku berarti awake dhewe ora meneladani Kanjeng Nabi. Nah. Mila nyuwun sewu. Seharusnya yang mengetahui kesusahan kita itu hanya diri kita sendiri-sendiri, masing-masing. Enggak perlu diwarak-warake. Maka berulang kali saya bilang, nyuwun sewu. Ikhlas itu ciri-cirinya diam. Karena kalau ngomong namanya iklan. Tapi lah niki soal son kula kudu ngomong, soalnya sone ora penak belas nih. Jadi niki sone gede. Mong operatore rung pas. Ketoke wae masih tindak mriki nguyuh ora cewek. Ayo Mas dandani Mas, lah ora diwalik wae. Operatore ngaji, aku dadi operator. Aku iso lah kon dandani son. Mau kita dinggo nyanyi mbak enak ya. Jal Mas. Dongake muga-muga tukang sone dadi son sing paling gede. Sak RT. Lumayan. Mriku layare pun murup. Jurasa srewet cangkeme. Nah. Kita hari ini wujud rasa bahagia dari Sohibul Bait. Iki tuan rumahe jenenge sapa? Heh? Mas Apri. Sapri. Apri. Sapi. Apri. Oh, Apri. Sing wetenge gedhe iki to. Oh. Mesthi manuke cilik. Mas Apri. Bojone Mas Apri jenenge Bu Apri. Bojomu sing ndi, Pri? Oke. Okay. Sing lanang elek kok sing wedok ayu ya. Iya. Iki berarti sing lanang bersyukur, sing wedok bersabar. Sing lanang bersyukur duwe bojo ayu kaya Eli. Eli sabar duwe bojo remuk kaya Apri. Pira-pira disyukuri ya, Pri ya. Nah, bagaimana cara Kanjeng Nabi menyikapi rasa syukur kita kepada Allah? Niku wau. Wa amma bi nikmati rabbika fa hadis. Awake dhewe niku lak seneng kon woro-woro, Pak. Lak susah kon meneng. Maka beberapa waktu yang lalu pas kula mulih saking Mekah, kula cerita nih. Wong Mekah niku nyuwun sewu tiyang Arab secara umum itu kalau sakit yang dituju bukan rumah sakit, tapi orang Arab itu kalau sakit yang dituju bukan rumah sakit tapi memperbanyak sedekah. Kok awake loro, Pak? Itu tujuan pertama bukan rumah sakit tapi ngetokke sedekah, karena mereka meyakini as-sadaqatu tudfa'ul bala. Sedekah itu bisa menolak bala. Sakit itu bagian dari bala. Mila kok jenengan sesuk ditakdir haji utawa umroh, napa pas haji mawon? Mila tak dongake. Kula insyaallah sesuk mangkat haji, tiang geger kabeh tak dongake. Semoga segera dipanggil oleh Allah. Segera dipanggil Allah untuk haji dan umroh. Urung rambung wis amin.
Wong-wong Arab niku lak sedekah, Pak. Napa meneh panjenengan pas haji, tepatnya pas wukuf. Itu kalau sedekah edan-edanan. Nasi lasbok niku sak kontainer. Didum-dumke teng jamaah haji ini. Begitu dibuka lasboke nyuwun sewu, isine ayam utuh. Diuncal-uncalake teng jamaah haji ini. Sedekahe napa? Jeruk sak truk. Apel sak kontainer. Sami persis tiang selembur. Apa? Persis kaya tiang selambur. Sedekah jeruk telu ngenteni tonggone loro. Baru gawak gitu. Coba Anda bayangkan, orang sakit saja itu yang dituju bukan rumah sakit, tapi yang diingat-ingat justru sedekah. Kalau dalam kitab Wasiatul Mustofa niku beda meneh ngeten. Kita itu kalau sedekah sebisa mungkin dilaksanakan sepagi mungkin. Soalnya apa Bapak Ibu? Kenapa di pagi hari kita harus segera keluar sedekah? Karena bisa jadi di siang harinya Allah menurunkan bala, tapi bala itu kemudian ditarik oleh Allah gara-gara disedekahi di pagi harinya. Sengkudune di siang hari kita mendapatkan bala, bala itu digagalkan oleh Allah karena tertolak dengan sedekah di pagi hari. Mila lak sedekah sepagi mungkin. Apa meneh dina Jumat. Mas Apri dina Jumat nika tak kei cara gampang lho. Umpamane kowe rezeki. Setiap Jumat pagi kowe ning ngarep omahmu mok kei sayuran, mok bungkusi macam-macam sayur. Ana lombok, ana napa berambang kayak kene ngarep omah plastiki. Sedekah Jumat yang butuh silahkan ambil. Gawe 50 bungkus kayak 25 bungkus sak isomu. Itu akan menjadi tolak bala untuk keluarga kita. Saat ini saya nembe marak Jumatan, sedekah Jumat. Bar Jumatan biasanya diwenehi nasi bungkus. Milo Apri sing ratau Jumatan, saya ini rajin Jumatan. Jumatan peng limo lemu gitu loh. Tapi lucu nih bang Jumatan gitu. Ngrungokke khotbah kabeh turu. Begitu rampung Jumatan wancine dum-dum sego melek matane. Nah, demikian juga dengan hal baik yang kita terima. Kita diperintahkan oleh Allah untuk mensyukurinya. Syukur niku wujud yang paling gampang wajahe sumeh. Mila jenengan pirsani. Wong lanang menehi nafkah wong wedok. Kok sing diwenehi merengut, kira-kira sing lanang lara ati napa mboten? Seloro ati. Kalau kowe jawab mboten jelas awakmu kaya pohon pisang. Punya jantung tapi enggak punya hati. Padha Pak logikane. Kita itu kalau memberi orang yang kita beri ora semana mesem mawon mboten sing meneh mesti seneng. Logika itu harusnya kita pakai. Disitulah kenapa kemudian kita diperintahkan untuk bersyukur dengan cara tiga hal. Berapa Bu? Tiga. Yang pertama, asyukru bil lisan. Syukur dengan menggunakan lisan. Biqauli alhamdulillah. Tapi ingin nyuwun sewu, tidak cukup dengan hanya kalimat alhamdulillah. Yang kedua apa? Asyukru bil qalbi. Syukur dengan menggunakan hati. Lisane ngucap alhamdulillah, atine melu bungah. Mila awake dhewe niku lak tetampa ora kena mrengut. Coba jenengan bayangke, Pak.
diwenehi mawon merengut apa meneh dijalui. Mila wong wedok lan dinafkahi karo sing kakung, berapa pun jumlahnya disyukuri alhamdulillah, atine yo nderek bingah, ora kena merengut. Mungkin lah nafkahi titik pripun guys, dibelanjake sesuai dengan jumlahnya. Insyaallah pira-pira cukup. Nafkahi 100.000 sebulan cukup, lawe uyah. Gampang mawon. Sebulan dinafkahi 50.000 cukup, cukup. Gitu ku apa? Kalender. Jadi ben mangan kon nyawang kalender. Pokoknya disyukuri mawon. Lan jenengan senang bunga akan ada peningkatan. Mila kula kat mau sone ra penak tetep kula bunga supaya sone meningkat. Tegese napa? Saniki masih ning isor engko bar pengajian tak uncalke dhuwur genteng. Ayo le, alon-alon dandani le. Semangat, semangat. Ya, semoga-moga tukang sone segera didatangi oleh Israel alaihi salam. Apa iki? Jae. Wah, ketoke si Ar, sapa jenenge mau? Apri iki tukang utang. Dipo Star Finance wae. Wes tukang utang we pri-pri ngono. Sampai hadiahe muk, lha iki lho. Dipo Star Finance, solusi kredit otomotif. Halah-halah pri-pri. Gek-gek nggih mbayari aku ki yo kredit iki. Pri-pri. Wah, kopi. Sampai gelasnya kreditan. Tisu ora kuat tuku ning kene iki lho. Kok geting aku. Kula iki wonge rapi, dadi lak ndelok wong gawe kopi teng klepret kelingan kepet kula. Kula niku lak santri niku nyuguh tamu, Pak. Gawe wedang niku kula kula cek. Kula cek. Mboten angsal teng klepret ngoten kira kena. Kula iki risi. Soale wong kula niku resikan. Lho kula niku lak teng toilet umum niku. Kenapa saya itu selalu bawa tisu? Satu, saya enggak suka basah. Nomor dua, ketika saya keluar dari toilet bar kula cewek niku kula resiki dhisik. Jadi jangan sampai mulut toilet itu basah dan kotor ketika saya pergi meninggalkan toilet. Kula lapi dhewe niku. Dadi kula lapi sehingga orang yang masuk kemudian orang ngrasani. Iki mesti nganggo sapa to kok jorok men. Lah awake dhewe kadang-kadang mboten, Pak. Masuk toilet umum niku. Begitu masuk, ya Allah. Air di mana-mana, tengklepet lah kula mboten, Kang. Tak lapi ngene. Itu dalam rangka apa? Dalam rangka menghargai diri saya sendiri. Kalau diri kita sendiri tidak bisa menghargai, bagaimana menghargai orang lain? Coba jenengan niko praktek, lak teng toilet umum, apalagi toilet duduk, sebelum Anda tinggalkan, pastikan dalam keadaan bersih. Kalau semua orang punya konsep niku, Pak, nyuwun sewu, toilet itu akan resik terus. Karena wede sak geleme, Pak. Kalau nguyuh ning toilet duduk, nguyuhe karo ngadeg. Sehingga uyuh niku klepet-klepet di pintu toilet. Cewek kadang-kadang ya ora mau ditutul-tutul ke tembok. Mila temboke toilet umum niku rata-rata kuning-kuning. Bekas uyuhe apri ngono kan. Sabar, Pri, sabar. Eh, kia ini cangkemnya bosok, cangkemmu. Eh? Orang mau ngelayari, soalnya ya bosok. Sabar, sabar.
Sabar niku enten watesen apa mboten? Mboten. Sing duwe wates mung kulon praga. Sabar beri sabar. Aku ngerti, iki sae kandel iki ora do ramplop. Mesti rokok. Lah lak tenan. Ndelok apa iki layare mati? Ya wis luwe becik layare mati daripada matamu sing becek ya. Oh sambat. Nah Ibu Bapak rahimakumullah, eden. Termasuk salah satu mensyukuri nikmat Allah itu dalam hal yang bersifat pribadi. Contoh menikah. Contoh syukuran anak khitan. Maka disitulah kemudian muncul istilah walimah. Dasarnya apa? Kanjeng Nabi dawuh, aulim walau bisat. Bersedekahlah kamu walaupun hanya dengan memotong satu kambing. Walimah niku intine apa? Inti walimah niku mboten pengajian. Tapi inti walimah niku mangan-mangan. Mergo walimah niku artine jenengan diundang untuk makan enak. Dadi acarane APRI niki sing paling penting, mboten pengajiane, tapi mangan-mangane. Kuwi mbok ya bersyukur malah garing-garing cangkemmu kuwi garing-garing. Kowe ngundang aku ora melu urun. Niku mboten salahe tuan rumahe, salahe panitiane. Lan jenengan ra iso nonton layar pun buka HP dhewe-dhewe buka YouTube. Ora duwe paketan, ketok rupamu kere. Layar mati kon buka YouTube ra duwe paketan. Lah mumet ndas kowe iki. Lha iki ya lucu kok. Diwene BLT malah gitu ku paket kuota. Nah walimah itu nyuwun sewu niki walimah itu tasakur lil khitan. Walimah yang diakibatkan gara-gara sunatan. Posisinya kalau kita diundang walimah, Kanjeng Nabi dawuh, idza da'a ahadukum ilal walimah falyatiha. Kalau kamu diundang untuk hadir walimahan, maka hendaknya dia datang. Ora kena, ora teko. Kecuali duwe alasan. Fal yaktiha, hendaklah dia datang. Mila jenengan iki dugi mriki minangkane undangane Pak Apri lan Bu Eli. Nah, wong kaya kula niku lak diundang walimah, kula biasanya pas poso. Bagaimana cara mensikapinya? Kaya kula wingi nasihat pernikahan anaknya Jenderal Mabes Polri bintang 2. Nikahan. Saya diminta untuk memberikan nasihat pernikahan. Kebetulan kalau di Jakarta saya itu dikenal sebagai ustadz yang sering diundang sama pejabat, artis dan selebritis untuk memberikan nasihat pernikahan. Mila nyuwun sewu. Kaya tahun ngarep niki insyaallah. Mas Deni Caknan rabi. Ha niku mesti nasihati mesti kula. Karo sapa? Tunggu saja. Yang jelas tidak dengan APRI. Karena Deni enggak seneng wong lanang, senenge wong wedok. Kula wingi pas diundang niku Pak, pas kula poso. Tuan rumahe dawuh, "Gus, monggo dahar." Saya tidak makan tapi saya mendoakan. Soalnya ten dalile. Napa dalile? Idza da'atukum fal yajib. Kalau kamu diundang, penuhilah undangan itu. Fa in kana shaiman fal yasil. Kalau kamu dalam keadaan berpuasa,
maka doakanlah tuan rumahnya. Dongake. Sapa anakmu jenenge mau sing sunat? Akbar. Anake sing ndi? Oh, tak pikir iki. Bar. Oh, jenenge Akbar. Muga-muga sok rezekimu yo Akbar. Amin. Aja kaya kancamu sing Akbar ndase tok. Umpama jenengan diundang resepsi pas awan-awan jenengan poso, jenengan dongake. Kalau yang didatangi resepsi pernikahan jenengan dongake, selamat menempuh hidup baru. Kok sing ditekani bocah sunatan jenengan dongake, selamat menempuh bentuk baru. Bentuke anyar, Pak. Akbar. Wis diketok rong manuke. Wis beda bentuke. Ning ya aja mok padake karo bapakmu. Padha ra, Pak, ngono ya aja. Nah, wa in kana muftiran falyut'im. Kalau kamu enggak puasa, disuguh kon mangan. Amin, Mbah, monggo ampun disuguh, dipangan. Monggo, Mbah. Delok, Pak, isine apa delok? Pengen ngerti aku. Gorenge sak wadahe. Inilah suguhan Apri dan Bu Eli. Kok wadah gue itu kok isinya titik ya kayak gitu. Mbah tenan, isinya telu. Tak pikir wadah gue wede. Roti 1000. Resoles 1000. Kletek-kletek turan bojo. Unboxing. Iki tukang layar iki sapa tukang layar iki? Weh, tukang layar, layarmu mati. Sapa iki? Camat kuru telat jan. Rene Pak Camat. Camate tau mangan apa ora ta iki? Delok jajanmu ki mendelok jajan. Wes, dan lah aku ndelok jajan cilik camate teko sakmene iki. Monggo Pak Camat. Kaposek yo teko. Kaposek iki pengajian aja telat to, Ndan. Sopo jenenge? Oh, Karyanto. Karo Ndan Ramil. Untung we. Untung we, untung. Iki kaposeke Karyanto. Oh, iki sing terkenal ning TikTok e. To ganjil to. Karyanto. Iki NO. Ngopo meneh kowe rene? Oh. Apa suguhane? Sik aku tak takon, lah aku nyekel mic. Iki carane aku mangan kok piye? Mosok aku pengajian karo ngene? Sing cerewet mau mikir mati nyopo tak kayak nyopo. Apa bah? Oh kena pager. Yo maklum wong kunjaran kok. Nah ngomong-ngomong soal walimah niku bentuknya macam-macam. Walimah. Ada walimah yang disebabkan karena pernikahan. Namanya walimatul urs. Napa Bu? Walimatul urs. Kulambian zaman Rabi orang walimah. Soalnya napa? Ora kuat gawe undangan, ora kuat catering, ora kuat macem-macem. Milombian kula rabi niku namung ijab tok. Estu. Tapi itu ternyata lebih membahagiakan daripada awakmu arepe rabi dewangi utang, ketoke mewah, rampung rabi kere. Enten mboten sing ngoten niku? Kata. Oke. Gayane mas kawine mas-masan. Bar telung bulan ning penggadaian.
nggadekke mas kawin. Lah kula mbiyen rabi mawon Pak, wis blas ra nganggo acara. Mila foto-foto pernikahan kula jarang. Soalnya napa? Ora kuat ngundang tukang foto. Soalnya kula gak ada prinsip. Pokoke niku ijab mboten resepsi. Akad niku hukume wajib, resepsi hukume sunnah. Wong sakniki demi nuruti gengsi nyuwun sewu, dewangi utang-utang. Men ketok pengajiane mewah. Gimana mboten? Men ketok pernikahane mewah. Bapake polisi pengin ngrabekke anak. SK-ne polisi dilebokke bank. Dinggo utang. Sapa jenenge? Karyanto. Mila cah-cah nomi cah ya, lah rabi-rabi wae le. Ning KUA gratis. Mas kawin gak usah mahal-mahal. Karena keberlangsungan rumah tangga menjadi rumah tangga yang sakinah itu tidak ditentukan dengan mas kawin yang mahal. Buktine kata mas kawine kuatah gede-gede, yo pegatan tok. Mila ono artis sing gaweane rabi gaweane pegatan. Ya binaan kula. Sopo? Nikita Mirzani matamu. Wong niku lha seudon kali Nikita Mirzani lho. Lah kula mboten. Menungsa modern Nikita niku nggih tetep kula openi. Soale napa? Ni seger matamu seger. Cangkeme seger iki lho. Seger kuwi bonus, Cuk, bonus. Sing penting ngaji. Nikita niku, Mbah. Niku prajengane ngoten niku, tapi wong nggih salat. Islam teng Indonesia niku antik. Bapakne preman, anake juara TPA. Nggih biasa mawon. Nggih napa mboten? Niku Islam teng Indonesia, Pak. Ana tiyang ra tau Jumatan. Tapi yo ora seneng lah Jumatan diganggu karo wong. Ngene apa mboten? Niku Islam. Sementara wong Timur Tengah niku nyuwun sewu. Nganggo pakaiane berukut tapi kata sing ora salat. Wong Indonesia pakaiane buka-bukaan kaya Nikita Mirzani tapi salat. Yo gede. Pahalane. Kok tak kira susune cangkeme. Kowe malah bayangke. Ora bahaya ta? Ana-ana. Salu ala Nabi Muhammad. Mila sing caca lanang wile ya, lak pengen rabi ndang rabi yo. Mbak-mbak ya ngono nduk. Kowe iki lak pengen sakinah, ora usah kakean penjaluk karo bojomu. Apa mbien Mbak Eli dirabi karo Mbak Apri langsung sugih? Mbien Apri pas ngelamar awamu sugih napa kere? Jawaban Bri. Kowe mbien ngelamar Eli wis sugih apa kere? Ketoke lak Apri iki ngrabi Eli wis sugih. Soale lak kere, lah ora mungkin Eli gelem nampa ta. Ada yang bilang, oh berarti Mbak Eli matre. Oh salah, gak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Betul Bu? Lapri rasuge, paling bojone mung kaya mak lampir. Pat mau si Eli ben guyu nutupi cangkeme ngene kok. Tak pikir isin bono ora pamer gelang. Sampe ngeli ku ya ngono ya ora gelange ya Allah.
Wis kaya toko emas berjalan gitu. Pancen kan mau dandani jilbab terus ini. Menikmati hidup. Beda karo mburine ibuke, kan mau ngempet tangane. Tak pikir mergo khusuk, ben ora khawatir gelang karete ketok. Seiki menarik bahasane menikmati hidup. Ngomong kula kalingan tak kandhani. Jadilah orang yang bisa mencari uang dan bisa menikmati uang. Kuatah tiyang niku, Pak. Kanca-kanca kula sugih. Iso golek duit tapi rasa menikmati duit. Duite ditumpuk-tumpuk, alasane nggih masa depan, urung nganti masa depan wis setruk. Lah cara menikmati uang niku pripun? Nyeah. Kok setruk? Tanggemme udi iki. Allahumma mari amin. Semangat. Mulai pengajian setruk ilang iso ngajeng meneh. Amin. Nah. Wae semangat. Ngalahke lara niku mung siji. Ora kena nglokro, kudu semangat. Bojo kula niku kanker, divonis 2 tahun mati. Semangat ora mikir napa-napa, begitu mau kemo, wong kemo niku lah biasane rambutnya rontok, nggih to? Bojo kula sakderenge rontok mau digunduli dhewe. Artinya apa? Rambutnya hilang dia berpikir bukan karena kanker, tapi mergo niat gundul. Niku semangat. Melon jenengan gak kena nglokro. Ijek seneng ndelok wong ayu ta? Oh senang, jos. Nomor siji ya ta. Kaget aku ngomong setruk niku kula. Semangat, Bro. Alhamdulillah. Setelah 2 tahun istri saya divonis mati, saat niki malah istri saya sehat wal afiat. Mergo semangat hidup. Bojo kula niku nganti kula tambake teng Malaysia. Saya bilang sama istri saya, "Beb." Se. Apri nyeluk bojone apa biasane? Mbok. Mbok. Alah. Ora romantis belas iki lho. Duwe bojo ayu-ayu malah mbok iki lho, pri-pri. Lambe eli nyeluk apri apa? Ndut gendut. Kudune maloke ndut lek wong gendut manuke cilik. Kula keng mangkat teng Malaysia. Kula kandha kali bojo kula. Niatmu ning Malaysia ora usah kemoterapi, niate ora usah berobat. Niate napa, Bah? Menikmati hidup. Kowe blonjo wae ning Malaysia. Akhirnya bojo kula mangkat teng Malaysia tak wenehi ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Ternyata yang bisa mengalahkan rasa sakit itu satu, Pak. Semangat hidup. Nah, jadilah orang yang bisa mencari uang dan menikmati uang. Contoh menikmati uang itu apa? Kados Pak Apri dalu menika. Ini dalam rangka menikmati uang, gawe pengajian nyenengke wong sak menembane. Tepuk tangan untuk Pak Apri. Nah, itu menikmati. Kaya kula niku pinter golek duit dan saya pinter menikmati hidup. Mula napa teng bundi-bundi kula nggawa duit kula dom-dom duit. Sekarang saya menikmati. Kalau nyuwun sewu, menikmati itu bukan berarti kita tumpuk-tumpuk sendiri. Contoh, Bu, tawene contoh. Kula niku lak seneng nganggo barang api. Soale kula ngaji kali kanca-kanca artis selebriti, saya enggak mau dihina hanya gara-gara penampilan saya. Kok saya beli barang mahal? Niku kok kula tuku barang rego 100 juta. Minimal sedekah kula 20 juta. Lho, gobloke awake dhewe niku lak cerita sedekah mesti mbok kula nyuwun. Kuwi goblok. Kudune lak ana wong cerita sedekah niku karo ndonga, muga-muga aku termasuk golongan wong sing iso sedekah. Lah gobloke awake dhewe mbenana wong dom-dom mbok kula didumi.
maka selamanya derajatmu hanya akan menjadi orang yang menerima, tidak bisa memberi. Kulombian dikandani bapak kulo, le, lana wong dum-dum ning pondokmu, ning sekolahmu, siapa yang pengen tak kasih sesuatu, kue rakeno ngacung. Jadi mbiyen nyuwun sewu, kulo teng kelas niku kan kulo juara kelas terus. Ini saya mau ngasih hadiah, yang mau silakan angkat tangan. Saya enggak pernah angkat tangan. Karena mentalitas saya itu pemberi bukan penerima. Ngono prigagah, mencari uang, menikmati uang. Golek duit sing akeh ning ramok tokoke gelang kabeh. Saya ngarep langsung iya iya pak yo bapak iki malah jawab yo kalau orang dia mangku pura barang gus cangkem iki lho Pak siapa nama ini Haryono. Haryono semangat dar setruk bisa dikalahkan gagah engko rampung mangku pura ning purle dirabi dhisik. Bojomu ndiar? Oh, kae wis ndek bojone mangku bojone wae rasa mangku purel. Bojone sing pundi? Sing sabar yo, sabar. Ndek bojo karo Haryanto. Eh? Haryono. Haryono ki rasa mau onek-onekke, insyaallah mati dhewe. Muga-muga Haryono panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati Haryono urip dhewe. Amin. Semangat dar. Salu ala Nabi Muhammad. Ini kok nggih. Termasuk Mas Apri, Mas. Ngene iki mau niati dalam rangka menikmati uang. Mula aku iki suweneng dum-dum bocah-bocah yatim tak celuki ning pondokku, tak ajak mangan bareng-bareng beleke wedhus. Dan saya tidak pernah menganggap mereka anak yatim. Bahasa kula napa? Kaya kula wingi poso ngumpulke cah 3000 anak yatim. Bahasa saya bukan berbuka dengan anak yatim, apalagi santunan anak yatim, ora. Tapi bahasa kula napa, Bu? Buka bersama sahabat kecil Gus Miftah. Tak undangke Deni Caknan, tak undangke Daru Darboy, tak undangke artis. Niku kula seneng. Soale napa? Yo, menikmati uang. Kaya ngene. Kaya kala-kala ngundang dangdutan ngono. Iki candang dut iki. Oh, iki ketoke jilbab apa mergo pengajian lah ora ya udo abang. Ah, mergo ning panggung pengajian karo aku lah ora ya telung somi. Pale ya buka titik jas. Ayo Mbak, menghibur Mas Haryono. Aku tak medang dhisik kowe nyanyi. Haryono kowe njaluk lagu apa Har? Janda dalam kolam pelepek-pelepek modar rondone ini mbaknya disawer, mbaknya disawer penyenerti disawer sawer saya nyawer mewakili Haryono ini sawer, sawer kok duitku hilang okeh Rene-rene sabar, duwe anyar. Geser iki, Bro, geser iki, nggih ledheke iki lho. Ku sering jilbaban, ora copot-copot. Aku enggak nafsu. Tapi kan aku batin. Kok perutnya penuh lemak. Cocote, kok Gus Miftah nyawari fasih cangkemmu iki lho ngawur. Santet meteng kowe. Nah. Wis, engko dhisik lungguh meneh. Sak lagu njaluk akeh. Ya, ana minggat. Kowe rondo kowe. Rondo. Ora. Oh enten, bojomu toh. Alah-alah. Kuyung ngaku-ngaku cah merongos ngaku-ngaku.
Sing sunat rene tak kei duit, rene. Kok mlakune jek kakeh iki. Sene, Akbar, duduk sini bar. Duduk sini. Aku nyilih mige. Mik, kamu duduk sini. Sayang duduk. Manomu jek lara apa? Sunate kapan? Kudune sunate ning Jeporo. Mesti bentuke apik ukir-ukiran. Mas Akbar umurnya berapa? Untuk kamu sayang. 12. Cita-citanya pengen jadi apa, Bar? Tentara, polisi, copet. Apa? Pengen jadi apa? Pengen jadi apa? Terusne bapak. Eh? Terusne bapak. Oh, terusne bapak. Bapakmu apa usahane? Bakul sapi. Oh, bakul sapi. Oh. Iki berarti bapakmu ki ngundang aku pengajian malam hari ini kuwi Badi Idul Adha turah tak kandani. Oh, bapakmu belantik sapi. Kowe pengin kaya bapakmu belantik ngono. Nah ya. Heh. Oh, jagal. Pantesan biar berarti Eli gelem mergo dijagal dhisik karo aku. Yo, kowe sunat tak kei siji. Loro. Telu, papat, limo, pitu, enam, pitulungannya ojo nganti dijaluk mbokmu. Duitnya cah cilik lah si nyimpen mbok ini, gue mesti hilang tak kandani. Panik, ini kini woy kayak duit minggat. Anakmu gawe banget loh, aku pengen kayak bapak jagal, wah jangan deh ini. Aku salah ngomong sudah dijagal karo Apri cangkem gue. Nah, ada walimah yang disebabkan karena akikoh. Itu namanya bukan walimatul akikoh, tapi napa? Walimatul hars. Itu walimah yang diaibkan karena akikoh. Jenengan sing duwe anak rong diakikohi ndang diakikohi, terutama Anda yang sudah mampu. Karena al-waladu murtahinun bi'akikotihi, anak itu tergadekan dengan akikohnya. Sing digadekin apa nih? Dungane. Jadi lawang tuanin duit-duit, anaknya mboten di'akikoi, anaknya dungane ku rabakal dungane ditompo karo wong tuane. Kudu ditebus kalawan akikoh. Ada walimah yang disebabkan karena khitan kaya Akbar iki. Namine napa? Walimatul iqdar. Napa, Bu? Walimatul iqdar. Nah, persoalannya adalah membahagiakan anak itu tidak hanya sekedar mengkhitankan, tapi ada tanggung jawab yang lebih besar daripada hanya sekedar mengkhitankan. Mila nyuwun sewu, Mas Apri. Orang tua itu pasti punya keinginan menjadi orang tua yang sukses. Tidak hanya menjadi pribadi yang sukses, tetapi menjadi bapak yang sukses atas anaknya, menjadi ibu yang sukses atas anaknya. Sak sukses-sukses wong tua mesti ndonga muga-muga anake luweh sukses, termasuk bakul es. Kuyo mesti anake pengen sukses. Melola jenengan pengen sukses, belajarlah dari bakul es. Cepat atau lambat mesti cair. Es tehmu baginen tak bayare. Es tehmu dibagi tak bayar, didum-dum. Es tehmu dumen. Orang kakean cerewet didom, nggo tak bayar, tak jaluke duwe Apri. Es teh. Halo, sini sayang. Oh, kamu minta uang juga kayak kakakmu. Kersane, Bu, lak sing pencilaan Apri baru masalah.
Lah anake rapopo. Ngopo kok anake pencilaan? Mergo mbiyen Apri karo Eli gawe ya pencilaan. Iya. Yeah. Piro STI kuwi? Eh? Oh sawe. Wong Jawa iki lho omong sawe malah memedhase to. Sing tak kei 1000. Bati. Nah. Kurang ra? Ngomong kurang gebuk cangkemmu. Kuwi kudune 1000 wis akuane kuwi. Ah. Kurang ra sakuane? Yo karo kiai ngenyang. Mbok yo ditambahi lho, Pak. Nyo tambahi 40.000 dibagi akuane. Aku njaluk sisi sing adem. Lho, langsung laris. Berarti wong sak mono mbane mo ra tuku ki ra kok ora ngelak mergo ra duwe dhuwit. Aku mbayari yo enteng karo Apri wis ditransfer kok. Oke. Oh, kuwi yo ngelak to. Anakmu ngelak pri-pri. Ya, Dik. Pakai anggur tak cilik. Nah, ini. Mbaknya pilih anggur apa apel? Anggur. Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi kamu harusnya milih apel. Kenapa? Karena cewek suka diapelin, gak suka dianggurin. Iya. Yeah. Masya dek. Cuaks. Nah, ibu bapak rahimakumullah, ada tanggung jawab yang lebih besar. Ketika kita diperintahkan untuk berdoa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, untuk mencetak generasi yang hebat. Syarat yang pertama, Apri, Eli dan Bapak Ibu, jangan pernah kamu nafkahi anakmu dengan nafkah yang tidak halal. Enten cerita ana imam namine Imam Syafi'i. Rikala nom-nomane tau ngaji karo Kiai Wake. Imam Syafi'i sambat karo Kiai Wake. Sakautu ila waqi'in su'akhifdi. Saya sambat kepada Kiai Wake. Pak Kiai, kenapa saya itu kok susah menghafal? Fa'arsadani ila tarkil ma'asi. Maka Kiai Wake memberikan petunjuk kepadaku untuk meninggalkan kemaksiatan. Fa akhbarani bi annal ilma nurun. Kiai Wake memberikan kabar kepadaku bahwa ilmu itu bercahaya. Wa nurullah la yuhdalil asi. Dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang-orang yang bermaksiat. Nyuwun sewu. Kok anake awake dhewe niki nyuwun sewu dedel apa akeh masalah? Jangan hanya salahkan anaknya, tapi yang perlu diintrospeksi juga orang tuanya. Mila Pak Polisi, Pak Tentara, nafkahi anaknya sing halal. Tenang nih, aku lo ngomong karo kanca-kanca ku lantas kayak Pak, kan aku kaya ini Pak Kakor lantas. Ojo nganti anakmu mau biayai uripe kelawan duit sempritan ning lampu merah. Aku ngomong. Ojo. Mergo sayangku karo polisi. Polisi saniki wis apik meneh, indeks prestasine kepercayaan masyarakat sudah 75%.
Kemarin Pak, zaman banyak kasus sampai 25%. Sekarang sudah 75%. Ini polisi luar biasa. Kudu dijogo, tepuk tangan untuk polisi. Jangan sampai dirusak lagi. Sing rusak citra polisi niku sinten? Satu, polisi ciluk ba. Lampu merah menggok ngeng marah-marah. Kuwi Pak Karyanto anak bomu tikung petak ndase ngono kuwi. Ngeget-ngegeti wae. Aku tahu we. Aku ki numpak motor. Kesusu ning Jakarta yo nggo helm karo salah satu pejabat kanca kula niki. Jenenge Pak Imam. Uang niku lak menggok lampu merah, itu lak ada beberapa kemungkinan. Nggih, ten nggih. Satu, turn left go ahead. Belok kiri jalan terus. Iki ben awakmu paham undang-undang lalu lintas. Betul? Ada yang belok kiri jalan terus. Atau belok kiri ikuti lampu. Atau yang ketiga, berhenti total. Lah kula maca tulisane, turn left go ahead. Belok kiri jalan terus. Moro-moro mak bedunduk, Pak. Iya. Aku mbatin dancuk saiki aku. Kaget aku. Lho, saniki nyuwun sewu. Nilang wong, nilang masyarakat. Niku enten undang-undange mboten Pak Karyanto. Ana kudu menehi rambu-rambu. Sebentar depan akan ada tilang minimal 10 meter. Piro saniki? 50 meter. Niku ana carane ora kok golek, golek. Sehingga nyuwun sewu, citra polisi yang sudah sangat bagus kadang-kadang rusak hanya gara-gara polisi ciluk ba. Polisi sing modal sempritan. Mbok mesake kanca-kanca polisi sing Papua Brimob sing perang melawan OKB. Mosok sing ning kono nyekel senjata kalah makmur kalau sing nyekel sempritan. Kula niku lak mbelani polisi, Pak. Tenanan. Karena menurut saya bagaimanapun polisi itu penting. Jajan jenengan bayangke ning geger sebulan rano polisi blas. Apa yang terjadi? Perawane oke sing meteng. Sapa sing metengi? Ngomong Haryono tak ajar kowe. Semangat, Har. Masuk ya Haryo. Wes di nadari Har. Haryono mari satruke ngundang pengajian Gus Miftah. Amin. Mari ya. Lara kuat bayar nganggo BPJS, Har. BPJS. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi kadang-kadang apa? Anak kita itu rusak mergo nafkahe wong tuwa sing mboten halal. Mila diwulang yo ora mlebu, dididik yo angel. Ini tidak semata-mata salahnya anak. Mila cara Kanjeng Nabi didik anak sing apik itu bahkan dimulai sejak sebelum menikah. Bukan hanya ketika bayi niku lahir. Mila diwene syarat, Bu. Tungkihul mar'ah li arba'in. Perempuan itu dinikahi karena empat hal. Li jamaliha karena cantiknya, boleh. Awake dhewe ngrabi didelok fisike niku yo angsal. Aku pengen rabi kayak modele kayak Gus Miftah. Wuh, modele ono modele mlebu. Lah Apri modele ono modele ora mlebu. Angsal mawon. Aku pengen rabi karo bocah wedok sing modele SDSB, semok depan semok belakang. Entuk. Aku pengen sing pecel lele perempuan model cewek lemu-lemu. Ora apa-apa. Angsal mawon. Lah si Haryono senengane sing STNK, setengah tuwa ning kewer-kewer. Aman. Li Jamalia, mergo gantenge, mergo ayune angsal. Tapi itu bukan patokan utama. Li Jamalia siji, nomor loro. Napa? Wali Asabia mergo anak turune sapa? Ento. Nomor telu. Wali Malia mergo bondone ento. Aku pengen rabi karo anake wong kaya, mergo sugih ento.
aku pengen rabi anak tunggal, tapi itu bukan sebuah prioritas. Delalah kula rabi, bojo kula anak tunggal, tunggale papat. Tapi napa sing paling penting? Walidiniha. Nikahilah karena agamanya. Fatfar bidadidin taribat yadaka. Pilihlah karena faktor agama, kamu beruntung. Sering kata, mbokne ayu tapi anake pekok, mergo mbokne ayu tapi uteke ora ana. Mila nyuwun sewu, ana istilah inner beauty. Cantik luar dalam. Maka kula sering matur kali mbak-mbak, cantiknya wajahmu hanya akan menemanimu sampai tanah, tapi cantiknya wajahmu, tapi cantiknya akhlakmu akan menemanimu sampai jannah. Mila seorang golek bojo kowe bar. Kowe duwe cita-cita saiki, sesuk aku pengajian rabi, pengajian aku ngundang Gus Miftah meneh, ngono bar. Mbayare nganggo teletong sapi, ngono. Nggih rabuk cangkem kowe. Nah, pertanyaannya adalah kenapa kok harus agama standarnya, Dan? Sederhana saja kok. Karena besok kita mendidik anak kita dengan standar agama. Milo, bar. Besok lek iso mondok, bapakmu sugih duit-duit. Lah mau dadi jagal sapi, kowe ora perlu sekolah membelah sapi iso. Apa bapakmu tau mbelah? Lah paling mung cangkeme ngongkon. Heh, ono belah. Ono brodote diumbahi dhewe. Ora mungkin bapakmu ngodel-ngodel brodote dhewe, ora mungkin. Lah, kowe melu mondok. Kowe lak dadi ning pondok, sesuk dadi tukang jagal, dadi tukang jagal sing soleh. Amin. Kok kowe gelem mondok dadi polisi, polisi sing soleh. Amin. Enten polisi sing soleh kathah. Kula ning Jakarta Mabes Polri duwe kanca soleh. Irwasum Mabes Polri bintang 3. Komjen Ahmad Doviri. Santri polisi top. Ahmad Doviri maca kitab kuning saged. Top nih. Napa enten tentara sing soleh? Kata santri dadi tentara. Gatot Nurmantio. Niku mbien sering teng pondok kula. Top. Kula ning Jakarta niku Pak Dudung, Pak Kasat yo pinter ngaji. Ayo. Dadi camat iso ngaji. Selamat. Mbah camate kene. Skuru tekone telat. Camate langsung bisik-bisik karo kapolsek e. Kiyaine bajingan iki. Mila dawuh napa? May yuridillahu bi khairon yufaqihu fid-din. Barang siapa yang dikehendaki kebaikan atasnya oleh Allah, maka dibaikkan agamanya. Mila nyuwun sewu ibu-ibu. Ayo. Didik anak sing apik kuwi dimulai dari pemilihan calon menantu. Awakmu sing jomblo-jomblo, Fatihah calon bojomu le, Nduk. Untuk calon suamiku, Al-Fatihah, jos. Sing lanang yo ngono, untuk calon istriku, siapa saja dia ya Allah, Al-Fatihah apik. Apri matehai bojone, muga-muga bojoku salehah, Al-Fatihah apik. Eli mocone apri, muga-muga apri perute kempes, Al-Fatihah. Langsung malaikate bengok, mustahil, mustahil. Kula niku mbiyen sak dereng rabi, Pak. Calon bojo kula men kula Fatihah. Kagem calon bojo kula Al-Fatihah. Fatihah niku mandi Mas Apri. Ku arep mbelah sapi, sapimu Fatihah kabeh, dagingnya berkah. Fatihah niku top. Ana kopi panas pacake Fatihah ping 100 langsung adem. Ya, diselawati di Fatihah. Kagem semua anak kita Al-Fatihah. Alhamdulillah. Yo, selawati. Wis pengen mondok ta, Le? Mondok ya. Kowe dijagal mondok top kowe. Jenengmu apa Akbar sapa mu? Akbar. Pratama. Akbar Pratama. Yonggi. Yongki Aprilianto. Aprilianto, kuwi sing gawe jeneng bapakmu apa mbokmu?
aku yakin nek sing gawe jeneng Apri orang ngerti artine, mbok yakin aku. Aprilianto iki mergo lair bulan April. Nah, ya kuwi wong Jawa. Laire wage ya wagimin. Paing ya painem, ngono wis wong Jawa wis enak. Anake laire bulan wetone legi ya legimin. Apa meneh? Pon, ponimin. Alek. Apa kuwi? Alek. Wah, kan legi yo HP iki Alek. Oh, tanggoku lucu meneh. Tukang becak anake gawane rumah sakit, nyuwun bojone meh lairke gawane rumah sakit. Ning tengah dalan macet, lahir ning tengah dalan. Anake jenenge Muhammad Jonathan. Oh, mbrojol karena kemacetan. Anake jenenge Sukarlan. Asu nglekar ning dalan ngono. Ya Rasulullah. Jawab, eh penyanyi orang mau dolanan HP, HP ini keras yang gaya. Dijawab sing banter. Kok iki wong ki dagang rantai entek iki didelok apa iki? Eh? Apa? Ndok, alah kolesterol, kolesterol aku. Ya Rasulullah. Ya Oh,
Rasul. Muhammad. Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Tak wene cerita. Lah wong tuwa niki apik. Cara ngrabekke anake apik, sing dipertimbangke karena faktor agama. Kuwi yo anake yo apik tenan. Tak wene cerita. Ana pemuda niku namine Mubarak. Mubarak niki bocahe pinter, jujur tapi nganggur. Pinter, jujur tapi nganggur. Aku tak takon karo ibu-ibu isin duwe anak-anak ayu iki. Lah awakmu golek mantu pilih ndi? Siji pinter jujur nganggur utawa nomor loro? Goblok, pekok tapi duwe pekerjaan. Ayo kowe. Pinter, jujur, nganggur. Goblok, pekok, duwe pekerjaan. Kira-kira sing mau pilih sing pinter jujur nganggur utawa goblok pekok duwe pekerjaan. Mesti sing dipilih napa? Pinter jujur tur duwe pekerjaan. Sing takon sapa? Ora ana jawabane mau pilih. Lah kula mbiyen tipologi sing pundi? Pinter jujur nganggur. Kula ora nduwe pekerjaan, pas ngrabi bojo kula niku ora nduwe pekerjaan. Mila mbiyen nyuwun sewu, ada dissenting opinion. Ada perbedaan pendapat antara bapak dan ibu calon mertua saya. Bapak saya sing didelok agamaku langsung yes. Mbok mertua kula nganggo pertimbangan. Yo biasa, Pak. Sing kakean cerewet iki biasane wong wedok. Ciri-cirine biasane jilbabe coklat. Bu Camat. Endi Bu Camat? Oh, kae Bu Camat. Kae bojomu to, Mat? Aku tapi ning kene iki heran iki sing lanang welek-elek sing wedok ayu-ayu ya ana. Apri karo Eli ya ngono, Camat karo bojone ya ngono. Kuwi mbiyen sunate nang endi, Mat? Ngono. Haryono bojone ya ayu. Moro sama kupur lehar. Nah. Sing jenenge Mubarak iki nyuwun sewu, bocahe pinter. Nganggur. Golek pekerjaan. Begitu golek pekerjaan, ketemu karo juragan kebun anggur. Matur, Pak, kula iki golek pekerjaan. Ada enggak pekerjaan untuk saya? Mila nyuwun sewu, bocah-bocah banjir iki istimewa le. Mila lah ana polisi, tentara kok ngomong kali kula, Gus, kula tentara polisi gajine titik. Deloken banser kuwi lho. Ora duwe gaji belas pandan ramil. Lho tenan ki lho. Lah pengajian ning omah kaya diundang perorangan ini ki mulya, mangane kopen, rokoke kopen. Jajal lah sing ngundang pengajian muslimat. Tas, pahit, pahit ngono guys. Iya ta le, rokoke lali wis. Segone tempelan wis. Tapi nyatane banjir ki makmur lho. Ya payu rabi, ya bojone iso meteng. Bersyukur kira le. Anake papat ya iso mondok kabeh. Lah banjir anake akeh ki lumrah le. Soale apa? Ora nduwe pekerjaane pas-pasan, gajine titik, ora iso mangku purel ning omah pekerjaane mung kelon karo bojone. Mila bojone meteng-meteng. Mila ge, lah kalau kan jamaah kula polisi sak ndayak to Pak, mesak Indonesia lah. Niki lah Pak Karyanto pangkate yo AKP, Ajun Komisaris Polisi. Lah Gus Mim ta sak dhuwure AKBP, aku kiyainya Bapak Polisi. Ngopo kowe? Ngopo kowe? Gus, gajine mung titik deloken bancer. Gaji iki senajan to titik, tapi lak berkah insyaallah nyukupi.
kathah kok ora berkah ora bakal cukup. Nyatane banser. Mau takoni Gus, banser TNI polisi hebat pun di banser. Buktine apa? Polisi karo TNI SK-ne kathah mlebu bank dienggo utang. Banser SK-ne ra ono sing mlebu bank, ora. Soale napa? Ora kok banser ra pengen utang mergo SK-ne banser ora payu. Mila sesuk Gus minta mlebu surga sing ngawal bocah-bocah banser. Mergo banser tugase survei lokasi. Dadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Begitu surgane siap, kiai ini mlebu bansere metu meneh. Mila kanca-kanca patwal polisi sing ngawal kula tak kandhani. Wis sabar melu patwal kiai. Nggih, Mbah. Muga-muga kowe melu patwal kiai melu nganti swargane pun Allah. Amin. Ngono ndan. Mubarak niki akhire matur. Pak, kula wong nganggur. Kula pengin kerja kali jenengan. Angsal napa mboten? Kali juragane ditampa. Ya wis, kowe melu aku kerja. Didadekke napa? Didadekke penjaga kebun anggur. Wis kene jogoen kebun anggurku. Perintah kula napa, Pak? Jaga kebun anggur. Setelah 5 tahun ditinggal kali juragane, juragane moro. Dawuh kali Mubarak. He Mubarak, golek aku golekno anggur sing rasane manis. Mubarak kemringet, bingung. Mlayu ngalor ngidul golek anggur dipetik. Diaturke juragane. Monggo juragan didahar anggure, nggih. Dijawab karo juragane. Mubarak. Kowe ning kene kerja pirang tahun? Gangsal tahun. Mosok kerja 5 tahun ora iso bedoke anggur sing manis karo anggur sing kecut. Iki sing mokke aku anggur kecut Barok. Akhire Barok lunga meneh. Asem ana isine. Ya kecut tenan iki. Mubarak metik anggur meleh, Pak. Monggo juragan iki sing manis. Akhire dicipi meneh karo si Mubarak. Aku ora tegel semakili cangkemmu wae. Begitu dipangan ternyata anggure kecut. Akhire juragane nesu karo si Mubarak. Barok, kowe iki kerja pirang 5 tahun karo aku mosok ora iso bedake anggur sing kecut karo anggur sing manis. Gek kerjamu ki apa? Dijawab kalih Mubarak sing wonge jujur nih wong. Nyuwun sewu juragan, jenengan dawuh kula kapurih njogo kebun anggur mboten kapurih icip-icip anggur. Dadi 5 tahun kerja ning kebun anggur belas ratau ngicipi anggur. Jajal karyawan jagale si Apri. Ngiris daging ya ana sing mlebu sak, sing mlebu kardus snack. Kowe mulih dagingi. Akhire napa? Juragane terkejut dengan kejujuran seorang Mubarak. Kowe tenan, Rok. Ora tahu mangan anggur. Mboten nate juragan. Wong dawuh jenengan niku nunggu kebun anggur, mboten icip-icip anggur. Ngerti kejujurane Mubarak. Juragane niki curhat. Sesuk mara meneh. Ketake cah apik iki. Aku pengin curhat. Barok, aku ki duwe anak ayu. Kae iki cangkeme ngopo to cang jero iki? Woi, cangkemmu kuwi lho. Santai cangkemmu gue ngapok lho engko. Akhire napa? Juragane matur ngeten. Eh, lak juragan mboten matur ya, dawuh. Rok, aku ki duwe anak ayu. Aku ki bingung. Lah napa juragan? Kabeh wong pengen ngerabi anakku. Padahal anakku ayu jujur, ora tau metu saka omah. Menurutmu anakku tak rabeke karo sapa? Lah Barok nyuwun sewu, Mubarak niku nganggo dalil sing kula waca niku wau. Yang harus dicari adalah tidak hanya tampannya, tidak hanya kayanya, tidak hanya nasabnya. Tapi pilihlah calon menantu karena agamanya. Juragane langsung matur ngendikan ngeten. Barok, ya wis. Anakku tak rabeke karo awakmu. Wah, langsung Barok, "What?" Aku terkenyut.
penjaga kebun anggur akhirnya dirabekke karo anake juragan anggur. Mergo jujur. Anda tahu, pernikahan Mubarak dengan anaknya juragan anggur menghasilkan anak yang alim, alamah, kiai besar, namanya siapa? Abdullah bin Mubarak. Ila nyuwun sewu, mbak-mbak lak golek bojo sing apik. Aja mok delok saiki numpak mobile apa. Kok ana bocah nom numpak mobil apik, mesti mobile bapake. Betul? Sing jawab betul ke mesti cah lanang kere, gitu. Saya kira jawab ini, mbak-mbak subuh makan yang masjid, mau lirik dok. Iki cah lanang kok gelem subuhan yang masjid, wah iki pantas dipek dadi imamku. Neng persoalane, sing gelem subuhan yang masjid itu biasane sing tua-tua meh mati, kaya simbah iki. Ya mbak ya, sing nom-nom jarang. Oh, pemenang bocah nom kok gelem dadi tukang adzan yang masjid subuhan. Kamu jangan salah, muadzin itu bisa jadi idola. Contohnya siapa? Bilal bin Rabah. Itu jadi idola di zaman Nabi mergo tukang adzan. Ning nyatane ning geger kuwi sing gelem adzan ning subuh salat subuh sing tuwa-tuwa. Sing nom-nom micek kabeh. Sing adan ya kaya simbah sing mau aku tak sik kelingan pujiane wong tua-tua cara Gus entah pripun nika. Astagfirullahal ngatim astagfirullahal ngatim innallaha hapurur rakim. Ya kelasnya si Mbah-Simbah ngoten iki lho. Namine Mbah sinten, Mbah? Namine Mbah sinten? Mbah Mukhtar. Sopo kasih pujian? Mukhtar. Ya Allah Gusti, inyong nyuwun ngapura. Sekatai dosa inyong lan dosane bapak biyung inyong. Wis tukang adan ning masjid wile. Bojomu sok ayu, mangkat masjid. Wong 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 ngono. Astagfir. Ra menarik blas. Ke golongan cah YouTuber kayak ditangkap kayak mesake kayak bagi kono. Nangkape pinter mantan copet kok. Bu Mubarak, coba jenengan praktekke dalam keseharian. Umpamane tanggane mantu jenengan kon rewang. Awake dhewe mboten Mubarak 5 tahun nunggu kebon anggur, ora cicip-cicip anggur. Jajal eli gawe sunatan, masak-masak ning dapur. Sing duwe hajat rung mangan, sing rewang wis warak tak kandhani. Gawani mulih barang ada. Icip-icip orang piring kok ngene. Apa ini sering lho, Pak? Gini apa badan? Ini masalah. Gawe lemper sing di omah rong mangan sing gawe sing mbungkusi wis warak. Maka kalau generasi kita biasa-biasa saja ya lumrah. Mbiyen iku bapak kula ngomong ngaten kali kula. Dawuh, Le. Kowe dadi wong sing hati-hati ya, Le. Dawuh, Pak. Kowe iki lak mangan ning restoran, jikok lawuh. Jiko sing paling cilik. Lho, kok ngoten, Mbah? Kok lek. Bapak kula ngoten kok, Pak. Saking ati-atine. Gara-garane napa?
aku luwe seneng kue mangan rumongso kurang daripada kue mangan berlebih-lebihan. Ulasan ini mboten bu, ulasan ini lah mlebu restoran kuwabe tak tuku. Soalnya kulo ngerti penderek-penderek kuno ku teng jerabing ngenteni turan kulo. Loh, ndi sing melaku sapa iki? Ndi penderek-penderek kuwi. Lah, rupa-rupa codot niki lah wis. Pokoke lak kulo niku teng restoran, kulo kuwabe tak tuku. Soalnya sing ngenteni turan kulo niku kata. Siji. Apa kene? Iki ngaji, cok. Ngono lho. Malah yakul. Yakul ki mesti gambaran susumu. Susu kadaluarsa yang difragmentasi. Yeah! Ana wong ngajuk malah yakul. Mbah Mukhtar tukang adzan tak sangoni lah. Mbah Mukhtar. Karena saya yakin Mbah Mukhtar ini orang baik, maka saya berwasiat, tolong Mbah Mukhtar jangan dikubur sebelum mati. Saya ingin mau kok tadi bahas yakul-yakul ini mau apa tahan ya. Jadi kalau aku datang restoran pak, biar aku kalau mangan dewe mesti juga lawas yang paling didik, yang paling cilik. Itu kebiasaan untuk hati-hati. Neng sana gini buatan kuabe kulo borong, lah kuabe kulo borong itu dua hal. Siji, kulo niku pernah duwe pengalaman rapena. Jaman kulo manggon masjid kulo dari cah kiri, kulo tau diajak ditraktir wong tua mangan teng Gunung Kidul sego abang. Sing traktir kulo niku nyekel pupu, dipdahar nih kok. Lah kulo melu-melu arep njogok pupu, digetak kali kanca kulo. Ojo, kowe mangan tempe wae. Ya Allah. Kula niku sejak niku duwe cita-cita. Aku sesuk lah dadi wong sugih ra kena kaya ngono. Mosok sing traktir mangane pupu, sing ditraktir kon nguntal tempe. Kula niku luwar ati kasane nek kelingan. Mila sak iki lak kula teng restoran kuwabeh tak tuku. Nggih menghilangkan rasa sakit hati saya. Mila penderek kula niku lemu-lemu. Lho, soalnya napa? Lah kaya kula niku sedina poso, sedina mboten. Kaya sadrenge kula sowan Pak Apri niku, kula nembe buka. Mergo kula wau poso. Siang wau kula ngaji teng Bruno wau kula poso. Nek ngendi mo? Ah, mojo porno ngene lho, mojo porno. Eh? Lek mojo porno to? Eh? Opor porno. Ala. Penderek kula niku nyuwun sewu. Wis ora kenal poso. Sedina ngaji ping 5 cangkemmu ya mangan ping 5 ngono. Setiap transit mangan. Apa meneh penderek kula jenenge Fonda. Wah, wis cangkeme parah niku mangan ngono cangkeme. Iki lho. Nah. Lah ra mangan mung merengut cangkeme niku. Lah saya sendiri sudah pada tahap mengurangi makanan. Mila napa kula kala sregep poso? Kula poso, sesuk ora poso, sesuke poso, sesuke ora poso meneh. Jadi mbok kula sedina ngaji ping 4 tetep poso. Poso Dawud niku lho. Sedina poso sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan kula nggih Dawud. Lah ternyata napa untuk mencetak orang baik niku anak sing apik. Niku kedah tirakat. Kula takon kali Mbak Eli, si Akbar iki wetone tak dina napa? Eh? Paing napa? Kemis paing. Bu Eli minimal setiap Kemis paing anakmu poso niki. Syukur-syukur setiap dino kemis kue poso nggih masane anake kok adine rebo setiap rebo mau pasani anake telu ya telu terus dipasani kok eh anake lima ya poso terus kok arep temen gitu loh pitung dine poso terus goblok kula niku nyuwun sewu niat kula poso niku napa lah bojo kula niku ajak setiap wetone anak-anak kula takon poso anak kula ana sing minggu legi ana sing minggu paing. Kula niku minggu paing. Bojo kula poso. Lah kula dhewe poso niate napa? Siji. Kula niku niat poso, muga-muga anakku, santriku, jamaahku, semua orang sing pernah melu ngaji karo aku, muga-muga pikantuk kamulyane, termasuk tiyang geger kabeh. Niku mawon. Kok kula rajin poso mergo niku, Pak?
Soale napa? Lah wong biyen niku kakehan penyakit mergo kurang mangan. Wong sak niki kebak penyakit mergo kakehan mangan. Mito-milo wetenge gedhe kaya arep jaga sapi mangan. Rampung jagal mangan. Bareng resiki telek sapi mangan. Pri rungono pri? Jaga kesehatanmu. Kowe mati bojomu ngrebutan wong tak kandhani. Gas matamu gas kan. Iki lho, wis dititeni karo bocah-bocah codot lho tak kandhani. Umurmu berapa beri? Oh, telu 6 rene tuwa banget to. Mergo kakehan mangan. Nah, ja, saiki didelok Gus Miftah 42 sesuk Agustus. Tempo iki Apri 36. Ayo, raine tuwa sapa? Apri. Wetenge gedhe kowe pribadi manunge gedhe aku. Sepil matamu sepil. Sepil sepil nyepil nak aku je yes Mbah Mukhtar beh ora bahaya ta dadi api Abdullah bin Mubarak niku wau karena sumbang sih Mubarak rajin tirakat sampai njogo kebun anggur rawani ijep-ijep anggur. Lah kebiasaan-kebiasaan kecil niku Bu tolong dibiasakan. Jangan pernah memberikan nafkah yang tidak halal. Tolong dijogo tenan. Lah ora apik tenan aja diweneke. Kula nduwe kebiasaan nggih Pak Polisi nggih, kanca-kanca kula niki. Kula niku lek dikeki dhuwit wong ning dalan, apa kanca kula pejabat sing kula ragu dengan kehalalannya. Itu tidak pernah saya bawa pulang, Pak. Mung entek tak dum-dum ning dalan. Sedekake teng panti asuhan. Kula iki ndelalah kanca kula jenderal niku kathah. Meh kabeh niku tau menehi kula dhuwit jenderal-jenderal niku. Sing belas kula ora tau mangan dhuwit dhuwite Sambo. Wallah, kula bola-bali diundang pengajian teng Kadipropam. Belas kula ora tau gelem mangkat. Untung Pak, kula belas ora tau disangoni karo Sambo. Milo Pak Pakaryanto pangkatmu cilik ora apa-apa sing penting selamat daripada bintang 2 vonis mati. Ora bahaya wong urat wedi kukis mati kok. Milo Bapak Ibu, yo dandani anake. Muga-muga akbar saadi-adine anak kula panjenengan kami kabeh diangkat derajate mergo tirakate wong tuane. Amin. Ibu yang ngoten niku anake diajak ngaji. Wis bener niku. Senajan karo turu-turu jenengan lulus selawati. Kaya ngoten iki wis difatihai. Mungkin teko omah gledekke Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, muga-muga anakku soleh Al-Fatihah. Muga-muga rezekine api Al-Fatihah. Derajate mulya Al-Fatihah. Mandi pri? Akbar cekel silai. Kuwi yo ngono kok eli bojomu cangkeme cerewet turu cekel cangkeme. Nah, Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Al-Fatihah. Kok mau Fatihah eli tetep cerewet tambahi Yasin dan tahlilnya. Kowe ngono kowe pengen rabi meneh eli Fatihah muga-muga eli gelem diwayuh Al-Fatihah. Eli yo pinter nganti apri wayuh ketok manuke Al-Fatihah. Doa supaya anake saleh diwaca bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ja'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Minta sama Allah supaya kita menjadi orang-orang yang ditakdir oleh Allah untuk mendirikan sholat, termasuk untuk anak, istri, dan cucu-cucu kita. Amin Allahumma amin. Sudah jam 1:30.
Aku ki ngaji dari jam 8 lho, Cuk. Jam 10 lho iki. Ndonga bareng-bareng muga-muga pinaringan derajat anak-anak ingkang saleh-saleha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil Qur'an, min ahli dzikri war riyadhah, min ahli ibadati wa ahli khair, wala taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair, innaka ala kulli syai'in qadir, walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Apri dan Bu Eli, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.